chân nâng mu em an tình cụ tiền nề mau lịp tin à rosita negaraku sejarahmu kau kir em an tình cụ dadi semangat uripku belani lan joko jeneng para pejuang podo semangat belani negara iki nyowo dadi taruhane nganti saiki jenengmu ing atiku tansah dak joko lan dak belani nganti salawase.